tanding karo sapa? Palwaga Seta, kethek putih kae jenenge Anoman. Aja meneh kowe, mbahku Prabu Dasamuka. Angsa menika menapa ingkang dipun nggih bayi menika. Kae angsa. Angsa kuwi tegese mati. Aja meneh kok kowe. Ya iku ingkang tak goleki. Wanoman kula ingkang Putrawa. Mboten nyono mboten legewa. Sinuwun sampean sinten? Wanoman kula niki Prabu Bisawarna. Putranipun Kanjeng Rama Begawan Gunawan Punta Wibisana. Aduh. Wonten sukarya ingkang kadosa pundi? Kula mbakta adik kula pun Bratasena. Wah, Prabu Bisawarna aku njaluk tulung. Adikku arep dadi nganten, arep kepiyak kirap pengantin njaluk numpak kereta kencana ingkang jarane 8 tilas titiane Prabu Dasamuka. Kula caosaken. Iya. Wah, ora ngira babar pindho. Pisan kok pindho. Jebulane sedulur ingkang nembe ketemu kok malah becike kaya ngono. Karingane ngakune sedulur, ngakune anak, ngakune keponakan wis pirang-pirang puluh taun tak openi. Tundhon gawene jebulane nlikung saka mburi. Wis aja digetuni. Getunana apa wong derajat pangkat daulat kuwi dhewe-dhewe. Manuk gagak karo manuk kuntul kae golek panganan ning pesisir ning sawah. Ning mergane werna wulune beda. Kala mangsane mabure baline dhewe-dhewe tumuju menyang habitate dhewe-dhewe. Aja anggetun ingkang wis nanging tatapen ingkang nyawang ajenana ingkang wis ana saiki kuwi kang minangka kekuatanmu. Terima kasih Anoman. Yen ora dikuwati karo kowe mbok menawa aku nglokro, bola-bali kowe nglokro. Wis tak kandhani wanita iki gawe memala. Mula harus diladeni. Yen menawa wanita iki dibunuh. Bunuh apa? Karaktere. Wis tenan to. Ora kowe ora aku. Nggih napa mboten nggih? Sedaya nglampahi. Kelebet
Eyang Prabu Dasamuka ugi nggih dintenipun Sukra Kasih wancinipun jam 09.00 enjang kereta kencana ingkang turangga 8 kedah sampun dumugi wonten ing alun-alun Dwarawati ngestakaken dawuh paduka Wanoman ngiras pantes kula badhe sowan wonten ngabyantaranipun titis Sanghyang Bathara Wisnu nulinggih Prabu Sri Bathara Kresna iki mangke kula larapaken nggih. Madangi jagat kapucak ing bukit marbapak bang sumiran kena soroting surya mekolan gunung keparat iring-iringan manten saka ngendi iki bocah-bocah saka ngendi iki saking Sabarga sing diring-iring sapa Arjuna welah maring nglangkai kridane Prabu Baladewa ora sudi rasane atiku adikku Dewi Rara Ireng tau kelawan si Arjuna calon manten kelakon dadi pengantin tataken kasektene Prabu Baladewa parat Iblis Ralat Permadi Arjuna nyun pangapunten kula saweg crita kalian Kang Mas Bratasena ora sandatan nylamut kowe kelakon bisa dadi bojone Rara Ireng kalahna dhisik Baladewa biyen sejarahe piye sejarahipun kowe lah kok nyingkur piye sejarahipun menika tasih jeneng Narayana. Oh, Narayana kakange Narayana. Naminipun Kakrasana. Kakrasana kisah iki ndi? Ora sak lamur. Yen perlu aramung Permadi. Kakangane Bratasena maju kene. Wektu semono kepiye? Raden Kakrasana menika lumebet wonten lak-lakanipun Prabu Kurandayaksa. Manjing separo nuwun inggih. Piyambakipun boten saged polah mestine kudune mati. Nggih. Ora sandatan lamur-lamur. Permadi.
Kowe Bratasena, sisandene kabeh Puntadewa kon maju. Yen perlu Bibi Kunti kon maju. Senajan wadon tak gecek-gecek sisan. Oh, dadi Kakrasana wektu semana arep mati. Inggih. Sing bisa nulungi Kakrasana kuwi sapa? Inggih kula. Carane Prabu Kurandayaksa kula panajejandhengipun satemah ambengok uwal cokotanipun Prabu Kurandayaksa. Kowe cerita apa kowe? Cerita apa kuwi? Ora sati gugoni. Bajutna. Kowe cerita apa kuwi? Riyen dawuhipun Kakang Mas Kakrasana inggih Kakang Prabu Baladewa kaliyan Kakang Mbok Erawati menawi mboten wonten kula Kakang Mas Kakrasana sampun pedhot sak tugel dipun dahar kaliyan Prabu Kurandayaksa. Kowe cerita apa kuwi? Cerita apa kuwi? Kowe cerita apa kuwi? Apa kuwi? Cerita apa kuwi? Wah, jebulane saiki goleki wong becik angel Permati iki. Kowe nalika semana diupahi apa ora? Diupahi napa malah kula tampa. Inggih. Nalika semanten Kakang Mas wonten tiyang ingkang prasapa gandeng aku wis bisa dhaup karo Mbak Yumu Erawati. Besok nek kowe dhaup arep tak sumbang, arep tak ragadi, arep tak ayomi. Janji kuwi cangkeme bosok. Wis ora usah dadak dipaelu. Yen pancen wong sing wis tau kotangan budi saiki malah ngamuk-ngamuk. Mboten usah dipun ladosi Kang Mas. Mumpun monggo mawon. Permati Bratasena, Permati Bratasena. Permati aku njaluk pangapurane Permati. Permati aku njaluk pangapurane Permati. Bratasena kene dhisik. Adem-adem ana adimu Bratasena. Aku wis klenggono. Bratasena, aku wis klenggono Bratasena. Cocok para dikir pasane. Wong tuwa malah diupo. Permati ayo tak bopong. Kresna kowe bopong penganten wadon. Aku tak bopong penganten lanang. Yayi Puntadewa. Lah, flash. Permati. Ora salah. Wong Dorawati, iki penganten lanang. Iki penganten lanang tak bopong dening Prabu Baladewa. Yayi Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Bopongan Surara Wireng. Ayo dijabke tengah alun-alun, padha nonton. Tukang-tukang becak padha diundang, nelayan-nelayan diundang. Aku arep bagi berkat 3 desa, nyembelih sapi 11. Tontonane 5 dina 5 bengi. Sing terakhir dalan saka Tegal ya. Iki Prabu Paina. Polo-polo dewa kok Paina. Wis ora usah dibacot-bacotke. Burisrawa
Walah Burisrawa kok gampang goleke wong Bali ya ora apa-apa. Wis gampang. Lho, endi pengantin wadone? Mungkur ngoten kok. Lah pengantin lanange mungkur. Kowe maju Yai. Njenengan nggih maju. Oh iya, ayo 1, 2, 3. Oh, malah ora kene piye. Aku tak mundur. Kowe mundur, malah saya adoh. Nah, rak ngono dudun nggih. Nah, lho, wangil men iki. Kakang Prabu senengane rumangsane apa? Wong kok digajluk-gajlukke kaya dara. Wah, latalah. Yai, kula wonten dawuh Kakang Prabu. Sepira luputipun Kakang Diagung Pangapura. Kula nuwun nggih Kakang Prabu. Mbok nggih mboten ngaten. Sembrono nggih. Masane. Yai Arjuna mbok jangan begitu to Yai. Monggo. Sampai sekarang kok begitu. Matur nuwun Yai Puntadewa dene paduka sampun nulungi kula inggih. Ratu nggih mboten yak-yakan. Ora iki esuk-esukan malah edan-edanane piye to ya. Adalah saking mengingsor Yai. Kaya ngono. Wis ndang salaman. Gong, ayo Gong. Mrene Gong. Kok kene sadar. Ndeleng kaya ngene iki piye? Iya Petruk, wis sadar aku Petruk. Rumangsane. Mbok yo mikir, wong iki mikir ora mung. Budi baik dari seorang permati kepada Yu. Ketika Yu mau encuk bulu sekarang menjadi kenyataan. Makanya lidah itu tidak bertulang, mulut makanya itulah yang namanya itulah justru maka daripada itu iya Petruk aku nglengganani Petruk. Wah ali-aline apik abang pen tak deng dulu tak deng tak lah. Syukur nggih, syukur Raden Permati. Picek matamu. Aku Puntadewa kok Permati. Oh iya deng iki ya. Lali aku. Wah, ladalah. Baleni Kong. Wah. Dasar wong ora duweni. Kula ingkang badhe nyekseni Kanjeng Ibu. Ya syukur kabeh. Koko Prabu dinten mangke dipun seksenana. Sedaya ingkang sami muninga, sedaya ingkang sami midhanget mugi nyeksenana gamelan Lokananta, parijata kencana, kebondanu ingkang pancal panggung, kereta kencana ingkang turangga 8 sampun jangkep dumugi wonten negari Dwarawati, kelebet para pengiring, kelebet para dewa juru rias, kelebet pangoning kelembuan dini, kelebet Narendra Singgela, sedaya sampun sami kumpul. Kula nyuwun gungan kalian Bathara Kukuh Handaya supados angormati ungling ladran temanten. Sumangga. Ayo. Bathara Bonang, ayo piye iki? Ayo. Nang, delok.
Muhammad